Halo sedulur, Apa nek? video ini spesial vlog bersama adik dan Biung. Panen jagung. Dan jangan bingung, pasti kalian akan ngakak. Tonton sampai selesai. Halo guys, oke ceritanya videonya mengenai tentang panen. Panen apa lahan semendingan? Ya ora panen lah, caranya ya apa ya? Apa ya sok? Gerantingan lah. Panen dia nu ngablak-gablak. Nah, kayaknya arep tak wawancara karo wong gerantingan. Yan. Kemarin di. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Lagi panen ki ceritanya apa, Pak? Ranting ki lah, cilik-cilik. Oh. Lebih anu. Jelek. Ya mendingan sih. Karo sapa? Kae sing duwe Oh. nyode. Oh. Panen Yong. Oh. Tak karo bijunge. Kayak nggo tudung. Yong panen Yong. Lho ndi siraine Yong? Oh, jalan. Jebulan nang isar. Panen cilika. Oh, iya kan sih. Lho, misalnya pirang kandi. Kandi loro. Tapi sih ambo majan kae ulun kae. Deneng. Berarti ya kalau wis lorong kandi. Apa kandine? Isine nurung bene sirong janggel. Janggel Oh. Oh, janggel sing akeh. Oh iya jebule kandine Dik. Rong kandi kur arane kandi tok. Wih, anurung ana isine. Lho dengan rinjing pada kebatan Yong. Rinjing. Kepriwe? Oh iya, jajal cara wong panen jagung kepriwe jajal? Kepenak. De tutorial nak. Ketok piye? Nah, Klik. Oh. sih. Ana kandi. Oh, plus. Oh iya iya. Kian apa nih ki binatang iki? Di sih. Dia sing nunggoni kowe. Oh my god. Ngisik ya Penunggune. Muju Penunggune. Iya jenenge dingdang ya. Dingdang guys. Iya. Orang ngomong kok gue. Oh iya iya. Orang. Ngenteni lunga. Terus rasanya kepriwe wong panen? Ya, ngono nyong wong ngode. Oh, sepire ki gawe harian apa ijen? Harian. Ora per jagung ora? Ora. Kur satu sedinan kene. Ya kan sih. Ya wis alhamdulillah limangan aduh. Nginum. Satu saya bongkang pira kowe? Ya 100 bunder lah. Oh, bulat 100? Bulat. Ana bongkang-bongkangan ora ana punjul. Mbok noleng gludung siji. Wis mangan nginum ngopi. Siapa sing ora pokoke ya. Oh, Deh. kota 100. Iya. Tapi sedina tok ya. Mantap. Iya. Sedina suka-suka wis ora maning. Rampung sih. Iya. Dari hitung-hitung yang udah satu sedina. Rong minggu ora ngode. Ini parah. Iya. Gitu guys, ini cerita lagi panen alias granting lah. Harus mendingan wae mulai nuru isi butuh. Kayaknya tak milu ngode sih priwe? Ini parah. Berarti nyotakane mari sampe nek milu ngode. Kayak masih ngutudung. Oh, iya kowe. Arep bijunge. Yang milu ngode sih, Jong. Ya sing penting iki gelem. Oh, kayak gue. Sedina 100 jare, Jong. Ngopi sana. Oh, terus Padang. matang anak. Lah umbes ya, Jong. Iya. Oke. Ikan kendok. Gue jangan gendot. Umah dingdang. Lawuh umah dingdang. Gitu, guys. Oh. Oh, ya. Oke. Pasti balang Kol. kali. Ya, oke. Balangi mana nggak rinjingnya? Damblung. Iya, baik. Gitu guys. Panen jagung. Iya. Tuh, daripada gede-gede teman paten. Nah. Oh ya kan sih. Masa ora.
Milu panen. Jadi gitu guys, ceritanya lagi ngevlog panen alias granting jagung. Posisinya nang ngarep gubuk ini parah nih. Teturan nang alas ora. Nang ngarep gubuk dewek. Ayo guys, kasih. Ana sih mayan guys, urute peti. Ya kan de wadai kayaknya 10 kandi ya. Bonggang lah ya. Ya sok. Iya. Kakek. Asih. Iya. Turun separuh acan kayaknya gede wadai mengko ya kurang luwih 20 kandi, tapi nol yang glundung kabeh. Dadi nol 2 kandi. Kuwe. Sana. Itu saja guys, vlog dina kiye iseng-iseng ngevlog karo bijunge kan ora tahu. Kayak bijunge nyong. Wis metang apa Yong? Oh wis metang. Kae tukang kodene wis mau medang apa urung? Medang wis mandi wae. Karo klendok. Ini parah. Ini parah. Gitu guys. Ya mbok panjenengan sing arep milu ngode ya ngene. Tapi ya kayak gue ora teko deni. Mbok arep ngemil ya langsung. Milu ketok ora sedongkos. Iya, ora teko deni ora dongkos. Mbok arep ngemil ya bodo aja geng nggih. Dipocel dewek. No. Itu guys. Itu saya guys, matur nuwun sing wis pada nonton, sing urung subscribe silakan pada di subscribe ben yang cepet oleh gajian. gajian YouTube. Itu gambarnya putih patro apa lah. Sementing anak gambarnya. Oke, sedina rampung kira-kira Pak. Kampung. Orang masih sedina. Ora. Ini granting kan sih semen. Ini parah nih. Ini parah nih. Aduh. Anak gue. Sebira gue. Ya, Oh mending. kakangnya. Oh iya. Pokoknya serbana lah ukuran. Serba ukuran. Parah. Ini parah. Panen jagung parah. Ayo. Ana maning modele wong maribaya. Kendrange, kenonge. Delang. Oh, gila betul lumayan ke. Oh, gila apik ya. Nah, ke asli ke jagung ke asli ke. Si jagung ke jagung tapi ora pati asli. Iya. Ini parah. Jajal di tutorial nah. Terus. Ini parah nih. Bosok guys. Aduh, Chan. Bandar kayak rugi bandar. Oke, mending. Apik. Rahasia lah gue. Oh iya semending lah wong nyatane kabeh mau anu anak sing aparan anak sing duwe ini sih ya. Ya gede cilik bosok leo kaya tetep kudu syukuri. Ki kayaknya mah dipat ki. Becal. Ini marah. Ini parah nih. Ini parah. Jagongan jeputel. Tenang. Jagungan jeputel isi janggal-janggal tok. No. Iya. Oke, mending ya. Oke. Siap, gitu saja guys. Vlog ya. Rampung vlognya berapa menit ya? Lumayan sawis oleh 5 menit kok. Di. Oh, gede. Oh iya ge. Ini parah. Ini parah nih. Isi putren. Tenang. Parah nih. Parah. Kapi kesok. Sok. Yung kapi kejong. Ini parah. Ini parah nih. Bilang Yong, bisa Yong. Isi birang mata. Ya selawe mata. Kayak tandur mana ini jadi akeh.
Aduh, parah. Ini parah nih. Wis lah, nyetok salin disit. Tekan nggo sepatu boot peralatan. Nah, kita bangsa wis. Wis dia. Mau bapak mau kon nyelip. Siapa? Aku nusul bapaknya nunggu gudang. Siapa? Sida nyelip apa ora pae kowe. Mbuh, kok kenapa dene ora warso? Oh iya. Kon kejoku. Dari motesi. Oh kayak gue. Suaranya keliti song dari motes. Ki videonya kayaknya kedawan loh, Sok. Sok. Videonya kedawan. Wis disit Pak. Wis ngarang nggo thumbnail guys, Sok. Thumbnailnya kok nyekel sing gede apa sing cilik ya? Apike ya? Oh, sing cilik Pak ya. Apike lucu ya. Sing gede sing cilik. Hah? Sing cilik. Jajal cekel. Kono. Ini senang kaman. Sing gede. Ndi. Kene pet. Tidokna maring ngene, maring kamera. Aduh, jeber temen. Ndi. Lah, Ini lagi. penuh. Ndi. Sing jeputel. Sing apik siji, sing cilik siji, Sok. Kesepit di sini loro. Nggo thumbnail, Sok. Nggo thumbnail kok. Ya wis dipaneni bae, dicidok nang ngene. Cekel dian. So, cekel. Dadi lagi kita lagi. Wis paneni kabeh kuwi. Cikot iki kabeh. Cekel ngene teng-teng. Anu arep foto nggo thumbnail. Sing gede ndi? Sing gede iki sing gede. Oke, manen siji sing gede sih nggo thumbnail sih. Ngomong ini berarti panen jagung oleh 10 ton. Oh no. Tapi ton yang melayu. Nih, banyak lebih rata lu. Terus gede. Lu komet yang gede. Ki apa ki? Guys, wah memori ini yang penuh. Wis panen iki kan. Cekel. Wis potes. Terus potes iki bae. Itu sih karo itu cekel mriki sing putre. Wis foto. Ngapi kape kali. Ya kok ya jendela. Itu di sini. Tata disit. Hah? Tata disit. Mau nunggu foto tata disit ngapi. Guys, Dong. Disit. ya, guys. Ini anu ala. Api kopi. Guys. Guys, mana? Burung. Dalam pelingking, Ada foto apa? Mari ndeleng jagung. Thumbnailnya ndeleng jagung ten apa ya? Tapi wong nyekel Ya apa Mbok? Guys. iki jelek. Iya. Yo foto ngaranu karo sing iki. Iya, iki karo di foto. Tidokna. Di. Nah, ini parah nih. Jangan meko pas bana pucuk ya pada dek. Pas bana pucuk apa ki? Pucuk jagung. Kayak nyong ciri Cina kola. Parah. Wes ah. Ini parah nih. Tuh, berarti aku nyelip jong.